Selamat pagi. Ya Allah, calon rambutnya sekibrah-kibrah kabeh. Sabang kabeh. Mona malah kayak wong edan rung adus. Hari ini kita pisah lokasi ya. Gimana? Nanti kamu hati-hati di jalan. Kamu jam 09.00 hati-hati loh ya. Di sana itu nggak ada namanya itu pasrah penampi ning nggon keri kene. Kene. Nanti engko Jadi ngarep. Ning ngarep kabeh. Apa ini? Aku tak ning Ngawi. Arek aku nyanggul. Iya toh. Mana aku engko nyanggul, jadi aku harus di Ngawi. Begitu. Berarti jam berapa? Podo jam 09.00. Oke, kita OTW dulu. Hah? Kurang lagi separuh langsung wis mandek. Wis bareng. Kita on the way Kartonyono dulu. Kita lanjut ke Blora. Aku sing ke Blora yang ini tuh. Cucuk Sibal. Kan dia punya melancong. Kayak kok. Ini di mana ini? Blora. Tempat saya dulu itu ya. Hah? Wis tau rono ta, Wi? Nah, Halo guys, kita ke sini. Di sana apa? Ketanggi. Ketanggi Lor. Bisa kita. Ketanggi Lor. Setelah 300 meter, belok kiri. Oke, kita sudah sampai. Kita sudah sampai. Kamu belum sampai. Lho wis nyucuk ngene iki. Iya karo nyanggul. Lah kok boleh ku piye? Lho, kok mulih ku piye iki lho? Lho wong kowe karo Mas Marti Belok kok kiri. Lah kowe arep ngojek apa piye? Bagus ya. Lah Lah iya. kok mak lah Mas Mati ku ora balik rene. Ya nyapa, lah kowe ngenteni kowe mulih lancang. Ya aku mulai piye piye bingung. Lah, setelah 500 meter. Dito wong mantune ke lho, palangan ke. Niki wis rasa bingung, butuh iki numpak maca selok. Wis. ah. Aku mulai kagak balik. Lah iya. Apa ditinggal ning Kalau Cepu? kalau duri wae. Mengko balik nang rono ta, Mas? Lah iya iki bae rot. Sonde sita gitu. Tak gua ning luar kota, guys, ben dipangan wong kono. Sering. Udah babu mulih ceklandu. Wis teko iki lho. Montore. Oh, anu Karo bos. Aku nek gak nyanggul aku ngit moro rono, makanya nyanggul. Anu Pindah, Mon. Pindah. Apa kok kon pindah iki? Duh, lah kowe arep nge-grab apa piye rumangsamu ora bayar gak gelem medun. Oke, sudah di lokasi. Bareng AL Dekorasi. Collab dengan Manohara Official. Masih. Sudah. Jreng. Jreng mendereng. Bareng Abdi Rasa. AL Dekorasi. Manohara Official. Bareng. Ya Allah, ada Opi kumis. Wajar. Mesti uang jangan. Oh iya. Dalang kerusuhan. Dalam kerusuhan ya hari kuwi. Dalang kerusuhan. Ya iki lho kita enteni tak goleki ning pom aku ngising lho. Lah Loh. dijak mangan goreng busut ora gelem ya wis to ya. Gilingan. Kok gilingan piye to? Apa lagi tenan lho. Halo. Tenan. Kak aku tuku es teh ae wis cukup. Yo watuk to. Lagi sayang kuwi. Wah, dijak mangan goreng busut kok malah lirik-lirik. Pengen tuku lombok wis gak. Lirik-lirik. Wis diomongi, ketut burine. Ben. Lejo. Di KPK. Ready. Botol-botolnya digoreng ngono ya tapi apa nih? Kayak lo gede, ora itu. Iya, tak wis aku ngombe di gelasan. Ngene ces, ces. Ya lo aku bang. Ya. Yo. Anu kita Mbak, kita kancane plepeken. Ora le. Tidak berbau. Masa. Siture tapi amis. Lah siture amis. Loh, lah kayak malah enek jambule kayak beda. Mbak. Kan do Mas patamu malah diseleret enek jambule. Digaret dhewe. Ini kan sapa? Kebala lho. Eh? Tarik ning mburi. Yo, Nek, tarik, Nek. Biar dulu didengar. Eman-eman wong nang busrunan teko bareng Ya Mbak jago snack. Enggak, aku gak dandan. Aku kurang ini. Ini lu kayak. Ojo di anu ae to. Januari ya sepi. Januari ya sepi. Masih siji. Ya wis sepi wong mantu iki. Dalam sasi siji ya sepi. Takon sasi 11 ki, sasi 12. Ojo lho, 12 ya sepi. Lulus desa. Tapi udah dadah. Lah yo, iya ya. Mending sasi siji gak apa-apa. Siji loro lho. Bapak Ibu Ojo loro posoan pan mesti. prosesi Ini rame, Mingko. acara dan tanggih akan segera dilaksanakan. Sasi siji ki bulan apa? Siji lho. Januari. Lah, maksudku ki sasine apa? Dimohon untuk Iki apa to? bersama Baca mulut. berjalan Baca mulut mati lawal, mati lahir, mati lahir. Wah. Sebisa Mulai mungkin sasi loro poso. teman-teman kakung untuk Sasi loro pertengahane poso. Sasi loro keluarga poso. besar dari Jakarta Barat Masa ruwah. keluarga besar Ruwah dari sih Jakarta tanggal Barat. 14 wis ruwah. Kami mohon Iku akeh wong mantu lho berarti. mempersiapkan Tapi yo diri. mbo ya gak mesti. Aku enek nanti siji. Nek sasi 12 gak patek enek. mempelai pengantin pria menuju Ya, Takon sasi 12 jare wedi udan, lah mosok nek udan ra nek wong gubuk. nanti selamat selamat Yo, kasar mending. Penting iki gaene barengan malah enek. Maksudnya ngesakne lho, ngesakne kok sing jago karo sing platin, sing kecil-kecil lho. Kepada Bapak Haji Kan Siti kurang rame to, Bu. Ibu Haji Nek sunatan ae. mohon Ya ben dipangan dhewe to sak grup iki. Asu. nanti berikan pengantin pria Om grup e tukang madang rantai kok boleh to. nanti ada acara khusus terjemput Kami hari Iya. pada. Nuka mantu sasi pira? Wong arep nyunate takon nyunate. Sasi pira? Sasi 12. Sasi 12. Iya, Ki. Menurut sekolah Gak apa-apa ya. 11 ki ada sing lebih rame. Bagus. 11 ki rame lho yo. Kok iki barang gak iso. Kok digoleki sing lungare kabeh. Pokoke prei kabeh. Mangan gak mangan sing kerupuk ya to jari ini, tapi gaene ngenteni Lah pangan. kok enake iso sego kabeh. Lah siji ya. Ya sing penak sasi siji Sasi terakhir. siji ruwah terakhir. Mending sasi siji. Monggo kami dipandu panitia kepada kakung Isine kowe dadang nyunate yang sunatan wis gerang. Bukan tak Senin. Di sasi ngarep wis ngreteng kok. Gak sido. Tapi kan bisa dimantu. masuk gapura Mae dhewe kok. Masa. Ngawur deh. Rian yo sing mantone make dhewe kok. Didampingi keluarga besar dari Jakarta Barat berjalan pelan-pelan Ya wis ndak ngenteni apa. Lah yo udah nyunat mangan tok lho. Lah iya. Lah aku ngene kok nek gak gelem suwi-suwi tak sunate lho aku ngono. Lah ya apa kok yo ngomong aku gak cilik. Lah rumahsamu Luki tau. Tapi kan ini rong sunat yo. Bapak Ibu hadirin Wes yang toh. berbahagia, Heeh. tata cara upacara damai Lah cilik tel aku upacara iki panggih pengantin adat Jawa Aku wis ngrasakne mantu wis gak. Yo Mari aku wawa. Bapak Ibu dimohon untuk berdiri sejenak memberi penghormatan. Enggak lah nek mantu kayak bangga tapi. Oh, enggak, Kak. Mbak kunjunganku piye 2200 punjul. Aku wedi nek mikir ngono. Pokoke sing cacah kuwi 200 punjul kuwi anu. Rantang tuku loro ditinggal. Aku besok roti ya guys, roti. Roti maris. Asline punjul kuwi gawe roti sing ning jiwane wis tok karo mbak. Karo undangan. Wis ya aku pengenane yo lek. Patut ya. Wis ah. Lah aku opo ya sakmono ae ya ta dicucuk karo lek. Ah. Padahal dhek buwe 30.000. Ya bayangno nek bos 50.000 ya guys. Potong kunjungan, potong mangan jarene hari kok nek dicegat ning dalan kok lek bos 30.000 balik. Lah iya. Guys, anu nek Mbak Luki nyunati duwe gawe. Aku Nanti sing bagian tukang kaya. mangan ning arep mejane arep ditulisi kok sing 30 kon mangan tok gak ken. Wih, wis anu trik kita untuk menjenjang. Tim campuran. Jadi teko langsung dia amplopmu karena dibuka kita. Masa kalah mbek wong gunung, wong gununge iso ngono ya. Bukan. Kayak dhewe ya. Ndi hati dhuwur kita yo ndi. Ari lan ngono wae dan melo-melo ya terima 10.000 kali. Kali. Sing go seket kok paling elek ya sego pecel karo rawon. Aku jeneng celene ya. Sing buhe selawe 30, soto 3.000 kae lho. Pakoke cilik lho. Ini sini sebotol karo butuh. Ngono to. Ngono sing 50.000 cek enek mingguan kok pecel. Mulai cek dikei kan. Gua nek mau 30.000 campur bakso ya. Lah gua nek gua satu mas manan. Bar ngono dihujat. Lah kata terus nyampe campuran. Ini mikir kenapa dong? Kenapa kayu? Ngantuk. Piye? Panas? Walah, duduk kene, kene. Aku digo metu mau mlebu manten, Nduk. Kan ini lekat kene. Bobok piye? Biasa dah jadi nangis ngono kuwi. Kayaknya wis turu. Ya kuwi to mesti turungan. Siji mesti jujur wahyu derajat limo kabegjan upacara wahyu kemangken pujangane maiwahan Bapak Warsidi Panemo Asih kula kanthi mantul kelas pengantin ora Mbak Manohara wedding organizer saking Sragen Madiun kemanten kekalih kalengganaken bepasanipun kangge jelu mempelai pengantin wanita dan pria dikusnakan duduk di kursi di kemarin panggil juru sing menangke kemanten bapak lan ibunipun piyambak umpama kalicet sabda sini-sini anda tercinta berdua ayah dan ibu mempersiapkan duduk di kursi ibaratnya ayah dan ibu tangan yang seperti akan disirami dan juga ditutup dan juga nanti menghasilkan buah-buahan. Rampung itu julukan enam teman-teman dan kali kabupaten Siji Minangkabau Sampurna Panelan Agung Boyo-boyo Lumaksono Manggari setelah diambil dokumentasi foto mempelai pengantin berdua Bagus Muhammad Bapak Isik Toro Dewi Sabira Prasetya didampingi Bapak Ibu Sohibul Bait berjalan pelan-pelan menuju singgah sana pelaminan. Doyo-doyo para sawetawis abdirasa ikut kemangolan moyo Lamase moyo-moyo manembromo gumele nganggo suruntuk siwopo. Sapunika sampun rawuh temanten kakung putri. Sasongko tumadha lumaksana kagungan kromo lan ibu kala manunggal saged bersalam pelan-pelan mempelai pengantin berdua bergandengan tangan. Yang mana sudah sah untuk adat jalannya atau taklid. Mempelai pengantin wanita dan pria dipersilakan naik singgasana, nanti duduk berdua. Mempelai pengantin pria sebelah kanan, mempelai pengantin wanita sebelah kiri. Bapak Ibu dipersilakan naik singgasana selanjutnya. Sohibul diambil fotonya dulu bersama mempelai pengantin wanita dan pria. Emang mesti gitu. Siapa mesti? Dhewe rong enek. Aku tanggung wis suami aku. Kebayaan Bali. Salaman juga. Kebayaan Bali. Setelah selesai, Sohibulnya dimohon duduk kembali. Mempelai berdua dipersilakan duduk kembali. Wong Bali. Dalam plus cucuk. Aku gak melu-melu. Ini dalam plus cucuk iki. Gak melu-melu. Holobis unggul baris, holobis unggul baris, holobis unggul baris, holobis unggul baris. Ini botole. Tak pateni sih. Iki lho ada sampah ning mburi kipas iki lho. Ada sampah dan kok nggak pulang di batang. Rasa kisah bejo memang ada sampah. Oh iya, malah apa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Anu get. Apa jenenge sumu era-era. Sumu era-era lho, guys. Ya Allah. Gak betah betah. Beliau kasih Allah mudah-mudahan resepsi pernikahan kami Panas apa ya? ala disabati Rasulullah SAW dan membawakan berkah manfaat masyarakat dunia. Allah dan Ning guri jendela. Iki lho, Nduk. Kok dipilahin nek berat dulu. Oh, tak senep dhewe ndak. Kedatangan siapa? Ini dia Ratu Micetnya Indonesia. Ratu Micet Indonesia. Siapa sing pengen buka micet daftar ke Mbak Mona. Pinter wae aksesnya cepet deh. Eh, dia iso ngedit anu kalau. Halo, how are you, bos? Ora jam 09.00. Tet mau mon ya. Kono tet ya jam 09.00. Cepet. Iya, terang ngono kuwi. Kok nek Tapi awake yo- telat yo bar. Sumek sekali. Yuk, Ya, terima kasih ya. Ya wis ngono kuwi wonge. Kita pulang dulu. Sudah selesai. Yuk. Pulang dulu. Nunut lho. Pulang dulu. Yuk. Loh, wis sidane melok aku. Ya lumayan aku oleh anu admin neh aku. Aku mudun dhisik to, Mona aku nang mburi ya. Sing ngguri nek no tak totonin neh. Oke, kita pulang mampir es. Mampir es apa jenenge, es tele premium. Gempol Ngawi kanan. Iki nganan sithik wis teko. Kiri jalan. Nganan sithik kiri jalan. Iki lho, super premium. Kalah kono kan. Enek kuncup, omah kuncup kan. Kalau ke sini kita tembusnya ke Talok. Kalau lewat sana tadi tembusnya ke Babatan, Kwadungan. Kilo kuncup, kalau omah kuncup, kilo kilo. Ibu yo kerja ya. Es teler premium kilo. Es teler. Iki viral viral. Hai sayangku. Ponakane Lilis. Lilis, Wahyu. Lilis Karina. Es teler. Ayo. Rene neh lho guys. Jak mampir. Gege ae, Mbak iki. Sepi lho. Kena sepi. Apa to ah? Watuke nganti cekeh-cekeh. Dijak mampir tok lho arep belok-belok. Api dina iki rada apik ya, dek ben es teh. Berarti muda, muda. Mundak. Dijak mampir mo. Lah iya, marai HP mungkin mbok pateni lho ketok iki. Wonge mau HP-ne terus dibaleni. Jane wonge jane. HP ku ki yo mati, ben kayak mati sing urip HP-ne kae tok. Lah bojone nelpon sembarang kali lho. Kowe ya ditelepon. Marai sing mbok telepon yo kae lho. Nomor siji tak telepon apa no BRI. Yo. Oke. Makasih kok diwehi. Loh. Belum tuku. Endorse nih kae. Endorse Vino. Berarti endorse gak bayar. Sepi Mbak jadi. Bojo syuting kok arep tangkapku ireng lho. Lho, putih ning kene glowing kok tenan. Gah, tangkapku ireng kok ndringi. Tenan lho glowing kok lho, ya teh. Apik tenan. Glowing. Pori-porimu lho gak ketok belas. Lah wong matane merem tenan kok pori-pori ra ketok. Anu di pinter. Ya Allah, Mbak, lah kok ini rupane. Aduh. Wong tuku ngedoli dhewe ki ya iki. Wes kok ketoke wes aku wes kok. Sing besar mau. Gorengnya sing cilik, Mbak, biasa. Rasah dikrep, Mbak. Ngene. Heeh. Kis padha kehausan kabeh. Cilik kok. Halah cilik kabeh wong cilik kok. E. Biasa ya, gede. Mae cilik. Cilik kabeh ae. Cilik. Masa cilik mak sing gak percaya. Mas aku ra mbok bonus iki sitang ngono. Yo kon jupuk lah aku ya Allah. Kuwi gak gorengan. Oh, gorengane fresh nih. Ya iki spesial. Enak kuwi. Iki masker. Lah kowe kolam saling kok Mbak iki. Mune anu. Eh nggonku rasah dikrep lho sayang. Lah penasaran apa? Duren. Heeh. Ki mplongno kono. Iki, Mbak. Mplongno kono. Biasa ngene. Untuk guys lah. Ngedoli dhewe. Nggonku nangka akeh, jupuk nggonku sik piye? Nongkrongnya bosok kalau ning kuwi tak delok. Nongko kuwi lho setorone ar. Biasa to. Iya. Yo nang kok kae ngene mbok yo dikeki. Sapa lo? Kurang telu. Siapa lo? Siapa lo? Biasa. Ya, wis saiki edurane nekno. Kayak anu ya, ganti Iya, ganti kabeh. Kok yo gak sedeng bareng. Gak kok Wike esek esek kok kan. Yo jereng. Aku pi Kan gendong. Cedakno Mas kalau nek ngono iki. Wesnya. Wes oke, gak ngadene lah aku. Cek kurang tak. Wes kene kene akeh duduk cantik, dia menikmati es dia menikmati. Wong kok wis jupuk kok sik antri neh. Es teler. Dek iki apa es? Teh. Alhamdulillah jam mampir aku duduk. Rada enek mrongkole. Rada enek isine. Rupane yo putih. Terus ana abang-abange. Nah iya. Bojone, enek ireng-irenge, komplit. Paket komplit ki. Pira dadi tong? Alhamdulillah rezeki anak soleh. Mbak iki. Mbak Neni. Oh, anas. Yo ora. Makasih sayangku. Iki sendoknya. Yuk makan rame-rame. Mbak dadi tong pesan, Mbak. Enggak tahu siapa mainnya. Kedure. Gak apa-apa kowe ngomong.